Iya, mumpung kepethoke. Nggo liwat ora paling. Ora jilbabku anyar, Mbak. Aku tuku Mamusan no. Mburine rada rene, Mbak, kok blethok ngono. Deloken. Napik to, Mbak? Piye? Heh? Ayo iki lho Mamusa sing tak critakake ndek iki. Mbak enek bahan nggone Olive Japki sing anyar. Iki marep ning nggone Bu Bambang. Ngeterke ditarisan. Ayo, apik. Ciputku ya anyar. Iki lho, deloken motive. Alah deloken, Cek. Nah, to. Lho melar. Ora usah nyetrika ngarep mburi wis 3 layer. Iki jenenge Mamusa ndek Olive Japete ora nganggo busa. Dadi kok pet maleh ngono lho, Mbak. Ya nganggone aja nganu. Aja mundur-mundur engko nek pipine cabi ki ya nganggone rada maju sethithik tengahe gawe runcing. Oh, ora usah nggo kaca. Piye, Bu? Mbak Retno tak pameri arep titip Mamusa apa ora? Ih, ngarepe ketutup lho. Mburine ngene iki. Apik to? Ayo. Titip ra, Bu? Enek 5 werna. Alah engko tak kandhani ning grup. Heeh, yo. Sido. Yo, tak titip aku. Mumpung lagi promone awalan ngene iki. Ayo, engko melu buber ra? Melu buber ora? Yo engko mlaku bae yo. Ya wis aku tak rono sik. Engko ndak selak ditinggal. Nggih pun, Bu. Monggo. Yo.